Nus maning jajalan. Dene. Dalem, Mbah. Iki sing durung maju mengko kowe. Alah ya ampun, ya ampun. Kula kudu perang, Mbah. Kowe kuwi jijik jane karo kowe ngomong brengosen kok suarane kaya wong wedok. Karang kula niku angon situasi yo, Mbah. Nek lan nek aman kula niku warta, nek bengi warti. Oh, dadi asih dhisik. Nggih, Mbah. Ayo maju ana. Nggih. Nyuwun pusakane, Mbah. Ya, nganggo akeh kunya. Nggih. Napa, Mbah? Mani gajah. Tamake gunung jugrek segara abyar. Asat abyar. Ngamplengi modar kowe ora. Kono maju, mati sisan kono. Ya ampun kaya ngeten, ya ampun Mbah iki kejem banget ya Mbah iki. Ora kaya ngono itu Mbah. Arep apa jenenge wis tuane aku tetep love you karo kowe Mbah. Oh, wilo buatukmu atos kowe ora. Mangkat to. Nggih, Mbah. Nyuwun pangestu nggih, Mbah. Sing ati-ati. Ngadung-ngadung elek pas oparane jembar kubure. Nah, di prejurite kok banci kaya. Amos ra merata jaya merata imbang yen padha-padha wae. Para satria Pancala Radya maju Mbaka siji, Pembaka loro, Pembaka telu, Pembaka papat, pokoke kabeh sisan maju kene. Tak jiwit ora tekan ning pati aja dundang warta-warti legane atiku. Ya ampun bagus banget ya. Bagus banget piye? Suwanane gedhe raja, Mas. Sapa, Mas? Setyaki. Oh, Mas Aki. Aki dengkulmu. Setyaki. Heeh, Mas Setyaki. Kenalan, Bro. Sopo? Warti. Kok bringosen? Alah ya ora apa-apa, Mas. Sing penting bringosen kan enggak masalah. Mas Setyaki. Yo. Prajurit Pancala. Yo dasar Pranyata. Oh ya ampun, ora usah kejem-kejem Mas, santai wae. Santai, santai. Ora usah tetek nggo mendelik-mendelik, nek mendelik itu bagus. Ora kuat aku. Piyayine bagus, brengose tipis, kumis tipis. Ya kan, macam taman lebar. Kowe rene arep ngopo? Labrak wong-wong Pancala. Ayo perang karo aku. Yuk. Ayo. Perang. Ayo Mas, aku wis jam semene ra ono sing ngejak perang yuk Mas. Yuk, yuk perang yuk. Lah ya ayo perang. Ya ampun, ya sik Mas sik tak golek kloso sik Mas. Golek kloso arep ngopo? Lejare perang. Perang kok gelar kloso? Lho nek caraku kan gitu, Boy. Mas, aja ora sama ya Mas perang yo tak korting wis Mas ya rampung. Ayo to Mas ora ming mesame semono kok. Aku deg-degan lho. Duduk deg-degan lho Mas, bagus e tenan aku nang negara kurung tak weruh wong kok bagus e kaya ngono. Ya ampun ya. Suwe-suwe kok ngilani. Mas Yaki, ya ampun, nolak untuk konsumen siji weh Melayu. Mas Yaki, piro wes aku manut. Terserah Mas, masa ya aku arep mesake lho aku sewengi ngukut. Rano sing nyedak blas. Asemi gede banget ya.
Ya ampun ra mbayangke nek piyane semene. Aduh. Ra iso mbayangke aku. Ngono ne. Ra iso mbayangke. Sapa Mas wong kok jenggureng buagae raja makke. Disawang kok bagus banget. Sapa Mas? Brotosena. Ya ampun, Mas Sena ta. Alah, aku lino ketemu, tahu ninggal KTP ya ta. Aduh, Yung. Ora kasar-kasar lho Mas Sena, Yung. Saiki gagah banget ya, Mas. Asem tenan. Bringose, ya ampun jinggote, ya ampun. Oh, mulune oke banget iki lho teng rintik-rintik itu. Iya, aku nyawang wae geli rasane. Derdek aku. Ayo gelut, Mas. Kowe kuwi apa? Uang kaya ngene kok akeh. Uang dong, Mas. Ayo dong, Mas. Ya, Mas ya. Apa nyanyi-nyanyi sik ya, Mas ya? Ya nyanyi-nyanyi saja aku pinter lho Mas, nyanyi-nyanyi pinter. Engko jenengan sing lenggan kok tak ladeni ngunjuk, terus aku tak goyang ning ngarepmu. Tak dengena. Cuki jas kijus kijaki cuki jaki jus, cuki jaki cuki jas waras sepatu kuda. Ngono lho Mas. Suwe-suwe kok ndredeg. Ayo to Mas ora apa-apa nyanyi ya. Gayeng wis. Iya, karena itu menggung tulus. Rame banget loh Mas, rame banget. Wah. Mas Enayo toh Mas, malah Melayu ya ampun. Iya toh Mas. Ketoke ratu iki menurut ndelok saka sandangane ketoke ratu ning kok ra abang sapa Mas piye sapa Baladewa karepe ngene iki lho. Prabu Baladewa. Iya, wis apa? Aku Warta, Mas. Warta. Nek awake bengi Warti. Singkatane Toti. Mas e anggar liwat daerah Kota Baru. Kuwi ono salon Toti, kuwi nggon aku, Mas. Yo potong yo. Potong dasmu kuwi. Ya ampun kasar ya. Gak aku Mas nek main kasar. Woi Bali ora. Bali piye ya ini ra ono angkutan. Mengko sesuk-esuk ya Mas, sesuk-esuk. Mulai ora. Mulai ora. Menungso dapur kuwi ora wajib urip nang apa teng jejeki motor kowe. Baladewa kok dirayu. Baladewa itu kang nesu iblis kan rambut dian kowe. Wah, kowe keslempit nang ngebuk kowe kan. Oh. Ba. Lontong. Lontong. Alang lontong-lontong. Warto pangan sak lontonge apa piye? Wah, tolong lah, tolong. Wah, meneng rasa sambat. Tak jejeke ndak. Iki ngapa? Wah, keri, Mbak.
geli menengok diampet keriyo diampet lah. Wah mau arah luweh mbak tolongi dong tolongi dong nang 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 ayo basi ya nang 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 oke wes ya ampun ketemu siapa we Rabu Baladewa ya ampun kasar banget pak ini pak masa aku ditekuk-tekuk ora kuat aku nandangi Prabu Baladewa mainnya jan hebat mbah gak kuat aku kowe ora jak main kowe diajar ngono kok hebat-hebat cengelmu ya ora wis ana mundur kana kok ora wong luput kok iso ngono ya mbah ya eh ngarepe ke woi iki nek kowe cocok terus ke padha karo rebutan kemiri kopong rebut balung tanpa isi prajurit nekuk penjalin wae laku dejemitan terus ke golek dalan liya.